September, Oktober, November. Menungsa ora tantenan kowe jebul ratu Gustiku Dewi Dyah Ayu Wara Drupadi ilang saka negara Ngamarta ki saka Pokal gawemu kala sreng. Lho, kowe sapa? Aku abdine. Ora mbaleke Wara Drupadi tak untapke nyawamu. Kowe diapurmu ing kaya ngono arep mateni karo aku arep pateni nganggo apa iki? Tambanana kalung robyong. Pancen omongane pukulun Bathara Antaradya pancen nyata. Pusaka tak tucukke Prabu kala sereng modar. Sandangane mau welinge kon nganggo. Oke. Karep gaya. Aku begitu metu nganggo sandangan ratu. Pate piye bawa